Rakati wadah kubure. Ayo jo, wong lanang jo kubrak nunggu jo, nyambut gawe jo. Dadi wong wedok ra dadi TKI jo. Ayo, Duk. Apa pian kowe ora kelingan? Nalika mencet janji pajadian. Jarene bakal ngopeni salawase. Kane malam bersiap-siap kerja. Turu-turu ngomong rene kowe ngene sampe pemana kekelo sampe. Jadi bojomu sing ning omah kalera durung mangan teko ora iso tuh. Iki tembange Paijo Mas Jo Klitik Mas Jo Kluthuk. Jawu. Le dirasake lair iki ketoke le kasar ning iki mendidik sebuah rumah tangga. Iki. Dadi wong rabi iki lek pancen urung kuat dadi saka guruning keluarga aja gampang rabi mergo ngopeni wong wedok jaman biyen karo saiki iki luwih abot saiki.